Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Undi nih, Mas. Saminatu wal ishrun. Oke, saminatu wal ishrun. Wal maqalatu saminatu wal ishrun. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina. Allahumma shalli ala wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syekh Muhammad Nawawi al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa maddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaminatu wal ishrun, lan utawi makalah ingkang kaping 28 inggih menika an Abi Bakrin saking Sayyidina Abi Bakar, tapi namine Dalfi bin Jahdarin Asyibli rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi. Loh kok run maneh, Mas? Apa-apa. Sing pengen Baghdadi ya, Baghdadiyil Maulidi, lahire teng Baghdad, wal mansai lan tumbuh besarnya di Baghdad. Sahiba hale niki nggih. Soale gak ono susunane niki. Hale ngancani sapa Asyibli niki Al-Junaida teng Imam Al-Junaid. Waman fi asrihi lan nyantri pengancani, Pak. ngancani sahibah, tapi bahasane kan nyantri, Mas. Iya. Kujune nyantri. Kan Ashabus Syafi'i kan santrine jan. Iya. Sakjane iku. Wong biyen trae niru Kanjeng Nabi, ndono murid Kanjeng Nabi sing ana Sahib. ngono enak. Sahib iki sing bener wis kanca ngono. Bolo. Rene bolo-bolo, Pak. Ora nek kuwi to sinau aras-arasen. Lah iya bolo, enak. Ngancani ngono ae lah. Tapi sing dimaksud jane pahami insyaallah iku mang murid Al-Junaid teng Imam Junaid waman lan para imam, maksude fi asrihi ingkang wonten teng masanya Al-Junaid. Terus ngoten dipun terangaken malih Malikiyil madhabi. Madhabnya Maliki. Asyahale urip gesang sapa Imam Asyibli niki wau sab'an wa thamanina sanatan 87 taun. Napane sanatan taune. 80 napane sanatan taune. Wa matanan Mati. ya piye Mas. Wong Jawa ki repot, Pak. Tok iki gak gelem lho. Gak gelem lah. Beda, Mas. Mata, Pak. Wafat. Sedo. Palastro. Sedo. Iya sedo. Sapa Imam Asyibli sanata arba'in wa thalathina wa thalathimiatin. Sedone taun 334. Wa qabru lan utawi makomipun Imam Asyibli bi Baghdad wonten teng Baghdad. Wa huwa lan utawi Imam Asyibli niku wau min uzama'il arifin, termasuk tiang dedengkote tiang arif. Gak uwe, nek dedengkotmu kok preman lho, Pak. Iya. Penggede, Pak. Iya, penggede. Penggedene tiang arif. Gede nek. Penggede. Arif niku billahi, kenal maksudnya al-arif billah. Biasanya tiang sing diwastani al-arif billah niku nek mriki niku cara keramate wali lah. Itu Sultan Aulia. Betul, Sultanul Aulia kuwi Satul Qadir, Mas. Masa? Iya to. Lha iki erane beda. Oh iya ya. Lah iya. Tuwek iki berarti. Tapi kan gak terkenal Kuliah apa? kutub. Apa? Golek apa? Golek iki ya. Dadi kok ngene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niku ngendika sapa Imam Asyibli niku wau. Ajane titik ngono billah titik ta'ala titik. Kala ngendika sapa Imam Asyibli fi munajati ing dalem kemesraane Imam Asyibli kali Gusti Allah. Ya, mesra. Iya, guru kelewatane bebisik. Pembisik. Iya, mang bisik-bisikan Ya, munajatnya bebisik ngomong alon-alon.
Iki awake Ilah. dhewe lah Pak sini iki. Iya padha. Insyaallah Insyaallah padha. masalah ngono. Heeh iki. Ana saire Al-Habsyi saire. Ilahi duh Gusti ini sak temene kula uhibbu niku seneng sapa kula. An ahaba yang yen to maringno kula. Laka teng panjenengan jami'ah hasanati teng sekabehane kaapian kula. Maafakri. Senajano nek anune senajan nek mriki ing dalem sartane fakri butuhe kula. Maksude ihtiyaji butuhe kula lil hasanati teng pira-pira kebaikan. Wa dhaffi lan senajano niku wau nek makna pemahamane senajan makani. Wa ma'adhafi lan ing dalem sartane lemahe kula maksude ajzi apese kula apes nggih lemah niku an iktsaril ibadati saking ngatah-ngatahne ngibadah. Sih enak men jane niku sih. Kula niki kersa maringno kabeh nek ana apike tak kekno jenengan. Mas yo kula jane nggih butuh niku. Tapi cara nek teng jenengan niku dan kula kekno kabeh wae. Jane kula butuh niku. Butuh nemen. Fa kaifa terus bagaimana mungkin latu hibu mboten seneng sapa jenengan sayyidi wahai pangeran kula Gusti kula bi hadfiya il nidai. Oh ya enek oh yo ya nidai kae enek. Sayyidi wahai ini kaono. Jadi ku ya mburine iku sayyidi bi harfi nidai kelawan buang huruf nida. Artinya ya sayyidi duh Gusti kula. Antahaba yen to maringaken panjenengan liteng kula. Maksudnya tasmahu mempersilahkan panjenengan liteng kula jami'a sayyiati atau memaafkan. Maafkan sapa panjenengan liteng kula jami'a sayyiati sekabehane elek-eleke kula. Ma'aginaka ing dalem sartane sugih panjenengan. Maulaya wahai tuan bendoro kula ya nek Jawane ya. Terserah Pak. Apa? Oh nek semakane kekasih. Oh, kekasih ya, kekasih. Sih, tapi yo kedhuwuran, Mas. Lah iki wis sayyidi yo Pak. Nidake di gua berarti kan saking cedheke to gak perlu. Iya, gak perlu ndak-ndakan. Oh. Maulaya kekasih kula. Duh, kekasih ani saking kula. Dadi kula niki lho Gusti, seneng kula malekno sembarang apike kula niki. Teng jenengan kabeh. Senajan kula jane butuh niku, teng apik-apik niku butuh. Mosok ya jenengan mboten seneng. Apa jenenge? Nyepuro kula, sekabeh salah kula. Mas yo jane jenengan iki mboten butuh niku lho, mboten butuh jenengan niku. Wes. Enak. Mesra-mesrane wong biyen. Ana ungkapan liyane. Nek awake gak ngono kok ya, Pak. Nek adek kuwi Pak. Duh Gusti, kula niku nglampahi sae Gusti. Walaupun senajan kula mboten butuh kalih niku. Ngono, Pak. Yo ngono. Kira-kira butuh gak mek salat mau? Sakjane lho, Pak. Iya. Iya to. Kula mau derek perintah jenengan Gusti. Ana sing keren ngene. Piye? Jane Gusti. Nek teng ajenge jenengan niku dosa kula niku kurang akeh. Ngono ae. Jane ya. Iya. Jane nek di hadapan Rahman Rahimmu ya Allah. Dosaku ki kurang akeh. Kurang akeh nek nglakoni salah. Iya, hitung-hitungan tetep gedhe kono to ya. Tapi carane mboten saged dibandingaken Gusti. Mboten saged bandingaken Gusti. Jenengan debat musuh kula menang mboten kondang. Ae maksude adabi teng nyiksa kula. Fa inna sayyiati krana sak temene elek-eleke kula. La tadullu niku mboten bahayani napa elek-eleke kula kateng panjenengan. Wa hasanati lan utawi. Ae fa inna hasanati maksude sak temene apik-apike kula latan faukan niku nggih mboten migunani napa hasanati kateng panjenengan. Titik. Waduh, lha iki. Mulai malam-malam nih mari Mas. Iya, guys, mari guys. Heeh. Sajane seru kabeh. Iya terus jane. Cuman macak goblok lah, Pak. Kan penak. Walaupun goblok tenan. Iya. Ana wong takon, Gus Wahak. Kula niku Gus mboten saged yakin teng Gusti Allah niku. Kula nek dereng sampai yakin kula mboten salat. Salat Gus. Anggite aku iki kiai tersinggungan apa piye jare wong iki. Nah aku ya tak jawab loh. Salat karepmu, ora salat yo karepmu. Gusti Allah awakmu ora salat pancet pangeran. Akhirnya mikir loh, mila Gus, ya iya toh, sakarepmu, pas sholat, kuno-kuno. Akhirnya balik deh.
Direken kene iki apa jenenge? Apa tersinggung apa piye? Akhirnya mikir deh. Mikir tau akhirnya, sholat apa-apa. Akhirnya balik. Akhirnya ngomong, sholat mawon lho Gus. Lho, wong awakmu salah kok pangeran ge sugih ya. Ora penting ya sholatmu, enggak ngaruh. Enggak ngaruh. Waqat ajazalan teman-teman sampun ngijazah ini teng kula Ba'dul Fudola sapa sebagian tiyang-tiyang ingkang alim. An aqra'an yen to maca sapa kula jarene Imam Muhammad Nawawi ini ba'da sholatil Jumu'ati sak sampune salat Jumu'ah. Saba amarrotin maose niku ping 7. Maos napa niki maf'ul hadhil abiyata ing pira-pira bait asalah tata ingkang telu min bahril wafiri saking bahar wafir menika. Ilahilas tulil firdausi. Iki terjemah Madura wae enak. Piye? Engko ae terjemah Madura. Ilahi do Gusti kula lastu ora ana sapa kula lil firdausi kadhe swarga firdaus iku ahlan tiyang ingkang ahli maksudnya pantes wala aqwalan boten kuat kula ala naril jahimi ngempet panase ing atase panase neraka jahim fahab moko kudu maringi panjenengan mugi maringi panjenengan liteng kula zallati ing luput kula maksudnya maringi niku nggih ngapura niku waufir lan mugi mengampuni panjenengan dunubi teng dosa kula fa innaka merga panjenengan ghafirud dzambi zat ingkang ngapura dosa al azimi ingkang ageng iki macane al azimi apa al azimu nek Sing ndi? Nek ndelok nadome ya azimi berarti sifate dosane itu sifate ghafire kan mari ngono wa amil nilan mugi memperlakukan nek bahasa saiki ini memperlakukan panjenengan teng kula muamalatal karimi kaya dene memperlakukan wong sing mulya. Maksudnya jenengan memperlakukan kula niki nggih mbah jenengan sing tampil karime jenengan teng kula. Wasabit ni lan mugi-mugi netepaken panjenengan teng kula ala nahji ing atase dalan al-qawim ingkang ajeg. Wis titik. Nek dimaknani dura ngene. Duh Gusti. Saya itu sebenarnya tidak pantas saya itu ada di surga. Tapi saya tidak kuat saya kalau ada di neraka. Maka ya ampunilah salah-salah saya. Engkau kan Maha Pengampun tak iya? Nah tak iya niku ya. Ya Allah, wis hikayah mandek ya. Apa terus? Hikayah balik ning sapa? Apa iki? Asyibli Mas. Terus saya. Iya. Hikayatun utawi iki satu hikayah cerita Qadima sowan sapa Asyibli Imam Asyibli ala Ibni Mujahidin ing Imam Ibni Mujahid. Fa'anaqahu moko ngerangkul huteng niku Asyibli sapa Ibnu Mujahidin Imam Ibnu Mujahid. Wa qabbalalan ngembung sapa Imam Ibnu Mujahid baina ainaihi teng antarane dua mripate dicucuk kene. Fasuila terus dipun tangleti sapa Imam Ibnu Mujahid andalika saking mengkono-mengkono takbil. Jadi nopo kok jenengan ngambung ngoten niku. Nomor nyipok. Gak nyipok Mas, jane padha lanange. Pakola diarteni nyipok lho apa? Ya nek konteke nikah. Iku trae ngono. Apa nikmat. Sinten Pak, di antara dua mata lho Pak. Opo? Kene. Kan bisa mungkin iki to. Ya iya nisor tapi lazime kan ning kene Mas. Ngono Mas. Aja anu Mas, apa jenenge? Ya nek nikmatun nikahi salah satun faltu tabar lamsun wa qublatun wa akilun dadar. Lah ngono. Urung tau roh niku. Urung. Nah iya, nikmatun nikahi salah satun faltu tabar. Lamsun wa qublatun wa akilun dadar. Lah iki lho, akilun dadare iki lho. Sing enake. Dadi nikmatun nikah iku ya telu, siji ngothek, loro embung, telu mangan dadar. Dadarmu. Ya dadarmu bisa. Mari ngono lah niki waqala terus ngendika sapa Imam Mujahid. Imam Mujahid ngendika itu ningali sapa ingsun annabiyya teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fin naumi ing dalem tilem, maksudnya saya ngimpi. Waqat akbala lan teman-teman sampun madhep Asyibli sapa Imam Asyibliyu sapa Imam Asyibli faqoma terus ngadeg An-Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi menuju teng Imam Asyibli wa qabbalalan ngembung sapa Kanjeng Nabi baina ainaihi teng
ing antarane dua makrifatipun Imam Asyibli. Fakultu terus ngucap sapa ingsun, ya Rasulullah, ataf'alu hadza bisyibli. Ataf'alu napa nglampahi panjenengan. Hadza teng menika kelakuan bisyibli kelawan Imam Asyibli. Jenengan nglakoni ngeten iki napa nggih teng Imam Asyibli? Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, na'am yo. Innahu krana sak temene Imam Asyibli lam yusolli niku mboten salat. Sapa Imam Asyibli para gak salat faridatan teng salat fardu illa kejaba wa huwa utawi Imam Asyibli yaqra niku maca khalfaha sak sampune salat fardu ing lafat laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhiril ayat. Laqad ja' teman-teman nyekti teman-teman wis temeka akhir surat Taubat niki. Ja wis temeka kum teng panjenengan. Lah iki Habib Lutfi keliru wis ngomong Abdul ora. Keliru Mas anonimus. Nekakno ingsun kum ing sira. Ono rekamane. Nek arepe wong kan. Jadi tenanan iso ngaji tenan ora. Ora, Pak. Ora roh ngajine kok aku. Lah iya. Ora. Jangan Gus Bah wae lah. Mbah iku, Mbah. Saya hanya lebih yakin pada orang-orang ulama tanah Jawa. Oh, enak wis wae Imam Nawawi. Masuk. Derek pun. Sapa sing nekani sira rasulun sapa rasul min anfusikum saking awak nira. Qiraah lain min anfasikum. Ila akhiril ayatain sampai akhirnya dua ayat laqad ja'akum. Wa yaqul ngendika sapa Kanjeng Nabi wa yaqul ngucapaken sapa wong niku wau sallallahu alaika ya Muhammadu. Sallallahu alaika ya Muhammadu. Ya niku mau sewiritane dadi mantun lakon laqad ja'akum maos ayat niku langsung dibarengi dipungkasi kalih pangandikan sallallahu alaika ya Muhammadu. Fasa'altum terus mantun ngoten takon sapa ingsun Al-Asyibli teng Imam Asyibli amma saking barang atau tentang sesuatu ya kulo kang ngendikaaken sapa Kanjeng Nabi huteng emma. Ba'da sholati ya kulo kang ngucapaken sapa Imam Asyibli huteng emma. Terus mantun ngoten saya tanya pada Imam Asyibli tentang apa wiritannya itu. Ba'da sholati sak sampunipun salat. Fadzakara terus nyebutaken sapa Imam Asyibli mitlahu teng saumpamane cerita niku wau. Saumpamane wiritan sing sampun dingendikakno niku. Dadi ayat laqad ja'akum terus dipungkasi kali sallallahu alaika ya Muhammad. Dadi wonten tiyang sing takon dadi Imam Asyibli teka sawanang Ibnu Mujahid dirangkul Ibnu Mujahid dijojob niku. Nyapa kok dijojob ngono terus cerita niki Mas. Ngono. Cetha ya. Wis ya dilakoni lah. Nah, itu lakoni. Mosok aku biasanya lek lakoni iki wiritan Mas. Bisa terus gue wae selawatan, Pak. Kan iya tuh. Dibai. Iya tuh berarti ya Robi, mari kan langsung lakon ja. Lah iya tuh. Ya iku enak. Karena pas masuk Quran. Tapi terae nek ndek pondok iku masuk ndek aurat yaumiyah iku Mas. Wiritan mari salat iki mlebu iki. Pondok sapa? Hah? Apa? Pondok sapa? Pondok pian ya amal yaumiyah. Pondok ora ono. Ono kan ono buku amal yaum. Wiritane iki berarti iku urutane padha wis. Kursi anu maneh laqad ja'akum rasulun niku ono. Yang telu ora napas. Ojo, sampeyan niku kek amalan kok mateni wong. Enggak genap blas. Ya parah. Nggih pun niku mawon mugi-mugi dipun paringi manfaat barakah fid dunya wal akhirah wal maqalatut tasi'atu wal 20 wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bae Imam Asyibli. Aku biyen macane Subali. Lah iki kok Imam Asyibli ya. Ya ampun. Kok anune laqad ja'akum kok sing gawe